Yen pancene ora tresno mbok yo kandha sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal ngondeli saiki ketemu biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggal gawe gelo ati sak lawase Syukur mari syukur kudu eling padha nggih jeneng menungso ora luput saka kecelakaan lan kekurangan. Mateni nek motor. Amun ana kekurangan